Sret, peteng isian. Lagi wis gak. Pemirsa, hari ini aku pulang kerja pemirsa. Iki aku udah mau budale jam 6:30. Pokoknya budal esuk mulai saya ini pemirsa. Delok serang ini saya padu. Jadi kano. Sret. Ki pemirsa, kape tak jak dadel-dadel ning sawah lho, gelem ora? Delok. Kesel aku. Ning Tegal. Sret. Lah terus. Nah, nek budale awan kok jam 1 ngono ki mulai jam 09.00 sisan closingan lah. Cuma esuk ki kamera action. Aku carry pemirsa. Lah kan jane Kak iki Mike juga lah. Iya ora gugah kan jenenge kan iki mangkat iki jam 6.45 lah minimal wis ning kono 6.45. Lah aku iki tang 6.30 lagi tangi. Ora buka mae. Wis tak gugah lah. Bukan 6.30. 6.30 tangi. Tak gua adus bret. 6.47. Lagi bar. Lho pemirsanya kan. Iya terau ning kono. Tok kono ki jam pira pemirsa? Jam 7 pas wasane. Ya Allah, sungkan aku mek pas Mas kono. Kenapa dek kere? Nganu Mas, karipan ngono. Lagi anu wis karipan. Ya mare kan versi bengi pemirsa, versi pawan iku lho jam 09.00. Terus esoke ke apa bengi disi besok ngono. Akhire soalnya jadi ini ya. Tak begadang ya Mas. Esok enggak usah aku sih besok neh. Turu neh, melek neh kebengi rasa turu. Oh, we ape nangis 4:30 aku. Ora aku pengen jajal Ngene pemirsa. Aku pengen jajal ora tak gugah pemirsa. Mosok nek ning omah ndang apa-apa kon mae. Jadi aku mikir wong ning Solo iso bagi iso anu sing ning omah ora iso. Lah dino ki mangi terah jarak mae ora tak gugah. Lho jarak lho. Jarak kok. Aku sik training kene karyawan ngono ora apa-apa jene. Lah wong justru kowe lho jek training kok malah ora ndek pandirian. Makane jek training iki juga sih bare tepat waktu. Mosok ning Solo ae mesti yo training yo. Di Solo iki sake. Training no. Tak sake ning kono kene training iki. Ini kan training sih sebulan dulu. Ngono ki yo inisiatif ngene lho, Dik. Aku gak usah nggugah mae. Wayahe jam yo bengi. Anggere mae omongane mesti ngono. Tek ya bune ya tak ubah ambiku. Wis bar tak ubah no. Aku nek nggo semprotok iki keleke badak mak iki. Telas. Kowe gak nganggo Rexona ya? Lah semproti pengake. Jorok e. Malah disedot ya. Ya dadi PP ya. Jorok ndi. Dadi PP kono lho. Sik pengu pemirsa. Kok diumbah? Oh iya pemirsa, sekarang nggon gaweanku wis anyar wis buka anyar pemirsa yo. Ngene iki cepu. Kok promo? Ya dudono kok petok aku. Petok kowe ape mbok sangani? Ya ora dipe yo nyangani iki lho. Yo penting petok aku pemirsa yo. Gak mesti ngenten pemirsa. Kono ki barangnya sak komplit. Yo isih komplit kan lagi anjir buka. Isih komplit ngono. Kabeh isih enek ngono. Mbah. Tisune sak mene-mene gede-gede sakake. Enek promone. Karo nek aku. Tisu sik enek. Jajan, blader, mie, umbruk. Saos kecap, lengo, umbruk, pempes, setek, umbruk. Susu bayi. Susune wong gede. Umbruk. Berarti kemah wis nek oke anyar. Iya wis nek Mart anyar aku wis. Jenenge sekarang Oke Grosir pemirsa. Gede. Oh, grosir. Oke Grosir. Gone asenan, adem wae kok mana jero kok anyepen. Nggo jaket ya? Wow, pergawe nggo jaket to aneh. Ning jero iki pemirsa, wala adem mbah kira. Maskeran irunge ben gak butuh. Ndak oleh maskeran. Nah kan ben gak butuh. Ya ora oleh. Aku ning kono akan gebres ya, nek kena dibunuh kuwi. Nek kono ki serat ngono. Alah. Gak enak. Apa nek lah yo masker. Ning kono ki gak oleh mae. Ning kono ki face kelihatan, awake kelihatan, maksudnya kelihatan lambenan ngono. Rapi ngono. Wah, Mang. Pelanggannya wakai ngono. Kualan. Do takoki, "Mas, ki gone ndi? Mas, ki gone ndi?" Ngladeni melayani dengan sumeh. Wis apal ngono, wis ro. Nek gak ora takok sing ondok tuwek ngono. Los lanang. Lanang iki meturune. Gas, los gas rene. Juara kan di. Juara ke. Pesta.
Kepake ndi, Mang? Ngarit. Mang aku dikirim Pak pemirsa. Moro-moro iki jruntur mlebu kemat kan. Grosir ya. Mari Pak Oh, yo gak permisi sih, gak sak. yo asal yo permisi ngono. Mari Pak yo apa jenenge gak iso roh. Basa iya. Rabi ngono ku lho. Kayak seper warane ngono. Kata tekan. Kata tekan di ngare lho, kabeh tentara. Mantar iki rupane bulu ki lho. Iso nek kowe. Bu, yo ora apa aku dhewe kok isin. Kecilik sing ngopeni yo kowe kok isin Oh, gak, tapi tuturane wangil di Pak. Wis tak kandhani. Tapi sendale apa ya? Sendale sing kalah ki lho, Iya. iki lho. Lah sakjane nek sendal apik kan kudune nggo celana, nggo klambi sing Klambi rapi. kemeja. Heeh. Wis tak tuturi angel lho. Kan mikire ngene, alah ya mene kok jablas ngaret ngono. Iya, gak mikire ngene. Alah mau ngeterno sego tok iki ngono. Kaya gak repakne kowe. Kowe Ya Allah montore kayak bareng kok digo apa jenenge ngaret. ngrusui sawah iki. Ya terayo apa montor digo ngaret ya pemirsa. Gak usah isin, sing penting berkah. Nek mergawe pemirsa yo iki jare bekale poso iki ruwame kok poso. Walah. Kaya paranormal ae. Dan nek ana iki poso rame mesti kan do stok akeh sak urunge bodo. Bodo kan mesti mundhak kok. Lah kowe nyetok apa sih? Ini nyetok amal kok. Ini nyetok amal pemirsa yo. Sampai awake sih. Berhubung dhuwit golekane angel. Lah dhuwit ning ndi le? Dhuwit ning ndi? Ning bakul. Mbok tuku apa le dhuwit le? Sapi. Alhamdulillah. Ben berkah. Celengane ngono iki pemirsa yo, celengane. Tiga munggah neng Mekah. Wah. Cocok. Celengane ngono iki pemirsa, celengane. Pas sapi wedhus ngono iki pemirsa. Nek kaya barang HP ngono iki wis gak minat aku pemirsa. sapi sawah wae ngene jenenge. Nek sawah wae wong pemirsa, gak apa-apa. Saiki ngene di kan ana sing muni mae dingenekno ngene berarti apa? Apa? Ngene iki. Nah, Dindo iku mae gak kondo nek kuwi sawahe wong. Padahal kene tiap ngonten tiap apa iki ngomong ya le ya. Kayak tawar mosok anek wong gelem aku sawahe dhewe yo. Piro? Batin kula padahal awake dhewe iki tiap ngonten tiap Iku- apa iki. Iku sawahe wong pemirsa digarapake ngono iki sawahe wong digarapake mertelu ngono. Panen Mulane nek ndelok videone aja disah iki ya ora apa-apa trae videone kok ngono. ben roh. Gak apa-apa. Yang penting Nah, kita sidani nek ae nek aduh. Sawah iki sawahe wong. Lah, Sapi wong. kan dari awal wis kuwi. Wis kondo nek nggone Pokoke wong. kabeh sebae wong, sing ora yo iki awake. Awake sawahe dhewe. Awake omahe ya wi. Awake sawahe dhewe. Seger waras ya. Wah, Pak pemirsa, Pak seminggu Gak kerja. Aku nganti-nganti ya Allah, ki aku anak pertama. Nangis aku. Aduh, Ndak kowe tak di aku dhewe yo nangis. wongki ya minggu ora bergawe iki lho. Lah kan aku kan bayaran iku salah pisan pemirsa. Lah masa salah pisan apa kita apakane apa wong omah ngono. Nek bayarane sakulan pisan. Sing dienggo mlaku ki ya Nek apa? pae kan seminggu pisan sik iso ngono. Hmm. Kenal lah seminggu gak mergawe belas iki. Ya Allah, beras nempur. Beras nempur pemirsa. Nek panen didol. Gak iki panen kok didol. Gak iso. Panen didol sithik ae. Yo martelu yo wis bagiane yo tetep mok nggo mulih 3 kintal. Ya maksudnya iki aja didol akeh. Mepene ra dinggon. Iki Udan terus. oh, Dadi nek Wah, 3 kintal kan Februari lho wis gak udan. jare Januari sapa? mono. Lah iki lho wis jarang udan. Wong ki kok delok nadi balik lah udan. Ngomong ki urung malik kok, enggak udan. Lah nek malih udan ya alhamdulillah. Nek Januari Februari kita ora udane kritik-kritik tok. Lah nek aku wis malih udan ya alhamdulillah. Lah yo mepene ndi gak kaya nek walikan nek 3 ngono kae lho seumpama di apa didol saithik didol nggone Mas Wahib tok terus sing bagiane kene digo mulih ngono kae lho gak apa-apa. Tegalem piye tegalem? Tegale bro. Lho niki lho tegal gak di nggo wis tegale nanti ora wong iki lho disirakno wong. Ora enek sing gelem kok. Kayak piro setahun, sejuta apa 1.500 ngono. 1 juta wong pisan wis emoh kok mbok kon 1.500. Dikeplekno ya dikeplekno. Sok Ora gelem. digarap Dik. Ora nasi gelem dikeplekno. Gak enak. Lumayan setahun 1.500. Kene sing lumayan.
Iya. Ono sing bangkrut. Yo nek balik kono anu yo rasane selesai. 1000 ke wis kuwi dijani. Adik kan lek rejo piro iki? 1000. 1000. Kapok wonge. Apa? Adik kapok kenapa? Mari diujuk-ujuki wong. Oh. Diujuk-ujuki wong kan ngono mang. Asline yo gak rugi 1 juta lho pemirsa. 1000 nyilakno Setahun. lemah, diserai lemah ono dulu garap. Garapane dipek dhewe. Iya, garapane dipek dhewe. Intine kene nyilaki lemah dalam setahun ngono. Kok nek wis entek kontrake ya bayarne 1 juta lagi. Mosok kene apa meneh belas ning Tegal? Gak gelem. Gak. Hah? Ora. Menyok, Enak. menyok Kentang guluti apik mang aku bar kok kono. kentang. Masa iya? Iya Lombok. Lho, menyok gawe sing koyo ibu kos ning kono enak. Oh video, iki pemirsa enak. Alah momong entekno lengo ndi kok Yo, gak oh. Iku pemirsa koyo ngene lho. dikethuk terus Menyoke diputi. iki dawane digodhog. Ya terus Digodhog kan dideplok. empuk, terus ki kok dideplok ning kono. Diapa? Dimek-mek kok. Terus sarung tangan dimemek kono. Dikek gula. Heeh. Bar ki engko dibunderi ngene, legi Iya, dadine terus rasane. digoreng. Dipangan langsung enak, digoreng lo enak. Nek digoreng enak koyo bentuknya koyo gorengan, koyo gethuk ngono lho. Cuma jerone gerek gulone, jerone yo mau nyotok ngono ki mergo kan wis legi. Enak. Alah, Ambek apa keripik singkong. wis tak gawekno nok kowe tak gekno keripik balado nok enak apa ora? Keripik balado. Aku mbok kon nepek nang pawon ae leh. Jenenge wong wedok. Ya ora bisa, wong wedok kan apike ning pawon. Nek apike ning bangunan tuh wong lanang. Aku pengen ning kantor. Delapan merak pesta siaga wedang embo. Cawi. Wireng tapi terhok. Ayo. Negro. Dijak kursus nari. Lemes mbek buke angsi. Bayar. Gak apa-apa lah. Bayar piro? Karo urung kok. Kok kan nunut sepedae. Lemes dhewe kok ndi duit terah. Wong padha ngomong. Dikirimi fotone nari apik ya videone. Ya, aku di fotone. Malam Setu. Malam Jumat. Di fotone lo. Malam Jumat apa malam Setu ya lali. Mobil Malik ketok. Ketok. Iki lho pemirsa. Mobil Malik. Lok nulungi Mas Andi. Aku pernah tau ya, tanganku kena kocone. Kan mobilnya Malik ngene. Ning TikTok enak Malik nah. TikTok sapa? Mbah koyo wong bluru. Aku kesontek nih kono. Iya. Iya. Delok. Sia. Kok kowe kesoteng apa mbok ngarep? Aku kan melok dorong Mbak Mikael. Oh. Mobilnya iki kuwi pemirsa, nguling ngono lho. Iki lho. Kuwi aku. Iki lho aku. Oh iya. Di Mas Andi pemirsa ketok. Lah iki nggo jaket biru, Ijo. hijau. Oh, melok dorong lho iki. Alas. Dorong nek. Wes gak ketok. Ketok sing ngedorong nek iki. Oh enak Pak polisine jebule ya. Aku ki yo, iki lho dorong. Yo ijo ambek putih kuwi lho. Loh, berhasil pemirsa. Cirene Loh iki kayak kesetrum. Ora kesetrum kena kocone tok iki lho. Kena kaca mobil pemirsa. Jirene iki wong iki apa jenenge bernabrak wong lho. Akhire iki mlayu. Ngerepet kok. Mbah nyerempet bernabrak, nyerempet kok yo nyerempet lah. Apa nyerempet ae ngono. Akhirnya melayu nyerempet, akhirnya barang yo nyerempet mobil Baidah jadi pemirsa. Mobil kuning ngomong ngono. Lah ning kono ki mobil Baidah. Lah iya. Kaplat kang. Akhirnya Iya kok tapi aku ora. mabuk. Jarine mek mabuk. Wis jangan nang mabrak warung dayel lho, Malik. Mang Mas delok video Mang. Dek ini kan gak roh duwe. Wah wis. Berarti untungnya kuwi, wonge kuwi diamanno polisi sik, nek ora diamanno wis dijiotosi wong paling. Aku terah petok rek. Mbak Yun Mbak Ripa. Jare iki mau apa nabrak motor papat. Oh. Motornya anti remek sing ditabrak Honda ngono. Wo. Jarine enak sing ibu-ibu. Iya kuwi enak sing ibu-ibu kuwi berdi kena tabrak koyo nek gak keseret ngono. Ngene-ngene gowoten jare. Kowe roh? Sing nulungi Mikael. Kowe rono wis gak ono. Wis gak enak, wis ditulungi Mikael masih di rumah sakit iya. Oh. Ku mobil polisi. Aku rono sekarang mobil tok malah yo. Bagi mobil dibalik ngono di amanah polisi wis bar wonge wis dicekel. Wah, ki pemirsa terah wong buek mak gak wani. Ndep pipis ning ngarepe Mbak Susi mak ya Mbak Dewi. Nate ngap.
Mari kan 8 jam kuwi dienggo terus sepatune. Bekas lagi ya. Kowe padahal bar tak umbahi ndek sore. Ndek sore. Mari ini iki lho nek aku ngomong apa aku nek gak arang ngepang lambi yo ngene iki. Kelekku nek keringetan iki telas kantinan. Aku ya teles sih. Lah Aku iya nganggo makane resona. nek gak arang kepik lambi iki sing kena lambi iki ngono. Nek sport kan dhek ngiduhi kene tok. Ya wis karepem di. Ya wes. Karepku ya tak kon nggo seporot. Jos sepedamu apa? Kamu Mbok bot. nyelek su. Ora gak duwe di. Arcin. Gak dua rusak. Wak. Rusak. Wak. Arcin dan duwe Arcin.